mau coba mecet tuh kak pisan gluk kak imamnya aku bermenang kak. Biadem ya nggak menang konti. Menang cukup. Baru menang pindu kok. Jaketnya Ambus bagus ya mbak, bagus dari Kak Dian aku tahu kok. Katanya lapar Kak Yogi, nunggu adekku beli mam. Pak Ketua tadi Bu Ketua lip karo wong lanang ya ben. Enggak aku awan bakulan. Bakulan opo lewi? PL mas, PL itu baju yang udah pre-love, baju yang wis kata pakai CAP dijual nih dengan harga yang medun gitu paham. Malah saya eneng ora harga 15. Neng to eneng tapi nunggu sopo tak kei wis. Wih bahasa piye kuwi 15.000 kuwi kok. Daster to. Daster. Masa eneng sing takon, Mbak sarungnya embus gak didol ya, masa sarungnya tak dol aku. Akhirnya ngomong gitu takut sarung ae. Sarung embus gak didol ta, Mbak? Saya tolong ngatus sebet tuku sarungku ae. Iya. Mbak Ayang kok ketawa terus tuh. Ayo mawar guys, mawar 9 orang. Mawar diplongan ae kok iso. Mawar guys. Jalan lho, gimang 1000 luweh kok ora jalan gimang piye iki? Wes mana mbok belum sungin dasku ngono kok. Kok Apa? seru iki ora jalan. Bar kon dicut. Ngomong, masuk dalu-dalu ngomong ta. Lho, ya. Ngomong piring ya. Iya lho. Jare produk mangros ae gonjak nadine kok. Ayo tahun mulai oleh wis rotok kuwi. Iso nang ora wani. Alah. Wis saya. Jalane ngambung tembok kuwi lho ya. Bra, lagi langsung. Ayo guys, dikasih kali 3 kak, kali 5. Ayo, cepat punya mawar, punya apa, cepetan, cepetan. Kali 5, ojo mawar kak. Ya thank you kak. Nah, Kak Aladi topi 1 ae lo kak, Kak Aladi topi 1 ae kak. Alah kak, gak nyandak, entek. Yes. Thank you. Kak Bibi. Wes, aku kalah ya udah mau ngambung. 3, 2, 1. Alah iki padune pengen iki jalan aku iki alah. Mau rese iki ana menang. Raiso kayak kalah. Aku nek kalah nyopo iki? Yo ngambung gedhu kuwi to. Aku rusak kabeh kok. Ya wes mbah urusanmu, pokoknya ngambung blendok kuwi yo lah. Ngambung kok blondok. Ya wes aku. Ayo Mas Batiara lah. Ya karena ngambung aku jelas gak mungkin. Blendok gak mungkin. Yo gerdu kuwi kok. Bener lagi alam. Putra ayo. Mas Embus kan ngambung blendok ojo tuh aku gak rela. Ngatasi iki, saya kono. Ayo kak yang jaga kak. Please just lu pasangan ngatus guys, gelisnya tap cah. Guys please guys, mas seleksi apa sih mas we? Kak Bibi 1 topi kak, Kak Bibi, kak. Oh, ini udah lagi. Kak 1 topi kak, Kak Bibi, kak. Nyapa aku ki? Ayo dah. Ajare ajare ngambung gerdu le rusak kabeh mono. Ngambung sepeda motor. Ya, sepeda motor.
lesu ge. Sopo ge? Sopo wong to golek mangan? Ya ora. Ah, celak bermangan ngono kok. Ora. Buatan Mas. Penyanyi. Itu yang malah ngecak silent nih. Nah, Bang cacekin. Oh, pintu nak nuakal sini. Aduh berarti ngabung apa ki? Ya habis pian, ping 5. Di terus telu papat limo. Wes. Raketa sepiane raketa bereni. Wes salammu. Ngambung ban dirit. Ngambung ban piye kok? Sokon ngambung ban iki kok. Yo, bar ki ngambung ban. Nek kalah ngambung. Wis sing ngangkon wis ora ngarep tap-tap kuwi mlete wong kuwi. Oke guys. Bus ruwet ora to Mas, bus anut sekali. Ngambung Mbak Yanti aduh Mbak Yanti gak ngarep. Kenalpot lagi teko ya panas. Lah kayak sesuk iso nyoleng kok. Ora nyuleng iso. Kayak ngene lambene. Iso buat lagu apa alam. Apa nih? Lang cuma ditakoki opo gak njawab apa? Rasa duet to lho ya. Ya sementing eneng rencana meskipun tidak jadi karena sementing duwe engko ndang delok kondisine akeh wong gak Boleh lagu duet bingung aku. memilih setia. Ngambung jok, dilake blondok e. Memilih setia aku kurang ngapal kok. Yo wis apal mau. Ora apal. Dinding kaca hanya satu. Guys, kali 3 guys. Kali 3 pertama guys. Aku nanti di pintu surga ngosok. Aku nanti di pintu surga kon duet. Kok mana? Kak Bibi. Ayo Kak Bibi. Kak Bibi sebentar Kak, tunggu Kak. Kali 3 Kak Bibi. Sabar. Kak Bibi sek Kak. Kak Bibi sabar sek Kak. Kak Bibi sebentar Kak Bibi. Kak Bibi, we triple sabar Kak. Ini habis ini dibuka kali 3. Kenapa tak kayak kali 3 ya? Aku mau lagu sing galau kok guys. Sampai Mas Ibu sih lagunya sing ceria, seru. Kayang. Mawar guys, beda orang guys, 7. Mawar guys. Mawar beda orang, 2. Mawar apa? 1. Oke, sasaran tercapai. Kali 3 dimulai, ayo. Kali 3 dimulai Kak Bibi. Kak Bibi. Kali 5 le. Kak Bibi, ayo Kak. Kali 3 Kak. Kak Bibi, topi 1 Kak. Kayang. Konegal ya san. Tapi konegal. Lexi Ngalah rono Lexi malah. Kak Bibi, ayo Kak Bibi. Ayo 1 lagi ayo sampai 1000 yuk. Nanti dia ngambung itu. Anu tai kucing. Ayo tambah 1000. Ini. Mas Bibi. Ngono aku ora. Bibi. Kayang, thank you Kayang. Menang pisan jaluk. Kali 5 guys. Guys, kali 5. To singo to ulo to apa ngono lho. 5 guys. Guys, kali 5 guys. Mana yang lain? Mawar. Ojo mawar. Aduh, entek kali 5 dari Kak Ayang. Kak Ayang the best. Bosku neng kene cewek, guys.
Ini yang menang ya. Macet. Kalah sampai pitulah ya. Macet itu lah, macet itu lah nenek. Menurut ciri macet, nek kalah ke emosi. Ya Enggak, apa? aku enggak biasa wae. Iki lho nututi iki yo. Masa nututi masa? Masa? Ngerti bilang anu, apa tuh jenenge? Iya. Pandraseno, ayo Pandraseno. Aduh. Duet nyedam jemblem malah kok so aneh-aneh. Aku apa kuwi? Ayo le, iki lho, ngajak 600 udah saiki ya lho. Guys, jagain guys. Ayo tetap pecah, Kak Perso, ayo Kak Perso lagi Kak. Kak Perso. Nyanyi apa Mas? Angin apa nak? Kain kontrak. Kak Ayang jangan, nanti Kak Ayang kecantol di sana nggak balik. Rano ayang. Itu piye ki ora ono apa belas ki. Guys, apa guys? Gerakan ini diki Kak Bibi. Oh, macam. Kak Wik. Sosok duit kandungan yang Mbak Yando, ya ampun, aku kalau Apa jos? oh, belum. Mbak Ayang iya, Mbak Ayang, terima kasih Mbak Ayang. Lah, telak Wira ini. Salah tapi kan nuntut belas. Kayak apa kayak barangnya. Blondok banter blondok. Kalah kau. Ya kalah, kampung apa kuwi sing neng kono apa? Coba lihat. Cek. Ono di rokok kok iki kok. Ya mau nak rokok tetep ae mbok ngenekno. Nopo? Mantar nih. Kalah kok. Penonton ki asine garap. Nggak bisa lah. Sak sore iki garap aku iki ketoke. Iya. Iya. Salam kok. Salamu tuh tandani suwiran. Itu, la masuk grupo. Ah, se ngapus sepi. Ndi macet malah. Wes pirae? Durung lah gape lho. Macet. Cici. Telu. Papat. 5. Aduh. Mas aku. Mampus kau. Kamu tak patakmu ngono, guys. Yo. Warung abadi. Malah menikmati lah piye. Kalah terus ngene kok. Bus lek ngambung gawa nafsu. Nanti. Guys. Tuh, Mas berarti. Sing di Rungkane canom nang bubak sama ngalor. acara apa? Nah, acara apa nih? Baru pamane Pak. Mas Lexi, terima kasih Mas Lexi. Ngono lah kalau tim menang aku kok. Si beda lho. Ah, yo paling malam minggu saiki kok. Wah, Kok macet-macet sih? Ayo guys, duh kok wes menang. baru mulai kok menang kok. Bonusnya berakhir. Kayak masuk. Lah kuwi wis 600 ngono rek. Hasilnya aku yo menangan, tapi gimana digarap cacah Mas Lexi barang ki mau. Itu gantian dong. Nek kalah itu lho, nek kalah itu lho. Lah. Nek kalah. Halo. Apa sih?
Sopo kuwi sing ngangkon ngambung bokonge blondok? Macet-macet tok wae dhewe ya. Dile macet-macet. Masa sik macet-macet? Pasaran Wis cedak. gak pada kayang bantu aku Kak tunggu Iya. 3 kali 3 Kak. Cedak, minggu cedak. Mati Mas. Iya, Jumat mbek Rebu. Malam Rebu. Telung dinonan kaya kok. Montong. Iya mawar beda. Yo, telu Orang mawar beda orang. Kok ngambung ngasih ya. Kali 3 mau dimulai Kak. Kak Muhammad Kak. Mbak Uci, terima kasih Mbak Uci. Kak Muhammad. Kak Muhammad kali 3 Kak Ngambung bemper Muhammad. motor. Muhammad tuh lama lo nggak kesini lo. Kak Muhammad, di wong malah keenek. Ayo, Kok pesan ayang. Muhammad ayo Kak, satu Kak. Kak Muhammad ini lah. Alah. Kak, ayo Kak. Iki menggoran yang tengah sawah ora wis bendoki wong Mas. Yang lain mana? Malah wis rame. Iya. Ayo Kak Pindut. Kak Pindut, thank you Kak. Kak Muhammad. Kak Muhammad Diki, kupu-kupu kok gak nempel desku Kak. Enggak bisa. Mas Lexi, terima kasih Mas Lexi. Kak Ayang. Kak Muhammad, ayo Kak satu Kak. Kak. Thank you Kak. Satu lagi. Iki lagi metu. Itik. Yeay. Dikit-dikit kok, pokoknya dikit-dikit. Jaga guys. Uci, ayo. Singo. Anggo Bandung. Kak satu Kak. Lexi, ayo Mas Lexi. Kak. Mas Lexi. Lu kok Mas Lexi malah lagi wangi kok. Satu Kak Muhammad. Kak Ayang. Lu. Jangga menyatakan. Kak Muhammad. Kak, satu lah Kak. Sedih lho. Sedih. Nek kalah kok sedih ngono. Alam. Ayo Kak, satu Kak. Please Kak, satu Kak. Aku iki kayak sitok. Mbak Yanti BB 56 BB 165. Bodoh gede temen. Kak Ayang satu Kak. Takut. Kak Ayang, Mas Muhammad satu. Satu Mas, satu. Kalahku. Asem ya. Tapi alam nangono kok belum kok. Mas Muhammad, terima kasih Mas Muhammad. Nanti kan untuk kas apa gue kalah guys. Kak Ayang saya juga makasih ya Kak Ayang, I love you. Silakan, kalah ngapain Mas? Apa ya? Ngamplung blondok. Ngamplung blondok. Pamitrian Mbak Yan, soalnya sampai jam 2:23. Oh, di mana ini? Mbak Ayang di Taiwan oh ya. Atau di mana? Lupa aku. Masa. Di elo macet-macet ya. Calonnya apa ki? Cium tangan blondot. Blondok ki pesan. Salimnya tiga tak ya. Kakek aneh. Harga diriku jatuh gini nyium tangan blondok.
kene dong. Ah, terus tak gitu bero. Ah, kita kita apa ya? Anak pelaku pintre. Ah, 5. bah, Gak wis kae. tangan kepung limo ini. Kok no, tangan kepung limo. Mata lu kilo kakek aneh. Itu tuh masih runggu. Hei. Jatuh. Lancar. Wes yo pergi. Masih iki yo ngono iku. Salah tapi beda. Aman nyepeng cak wis ngono dek mau kok. Iya. Ngono kok mendulu iki yo to. Kali dua guys, ayo kak. Muhammad, kak terakhir kak, jangan sampai aku winnya diambil tuh kak. Kak Muhammad, oh ijen gini tuh kak Muhammad. Ayo. Dua wis kene kak Muhammad. Kak Lexi, ayo kak Lexi, Rene kak terakhir kok. Terakhir yo kalah no, telu kok tak wine tak pede. Kenapa PL musuh? Kenapa PL sing ndi sing kena PL? Mister P, kak Dodo ayo kak bantu guys, tap. Ayo Mangus cah. kun fight. Rokok gue leh rokok. Kat mau rokokan. Mbak Puji terima kasih do. Duh. Oleh kucing ngubles aku. Oleh kucing ngubles aku. Mbak Fuji, ngaku aku yuk kalah Mbak Fuji. Mawar guys, mawar 7. Ayo Mbak Puji. Kucing ngubles nih. Ayo Mbak Puji yang adil aku yo. Balik Mas. Ojo. Makasih ya. Tapi. Ayo guys, winku guys. Ki aku kan di sopo-sopo wis padha pamit. Iya Mas tadi. Ya mas. Triple. Ayo kak, triple sini kak. Kucing Rene. Menang. Ono salam iki kalah. Menang kok bukan demek sirite blondok ki piye karepem. Jatuh gimang blondok mang. Guys, ini gak ada di sini ya Allah. Di sini gak ada Kak Bibi. Kak Bibi. Nanti orangnya orang. Kayak kucing sing ngubles ayo. Kucing ngubles. Kapan nih dipencet? Ayo guys, kono wis teko saya yo wis aku kalah. Asli yo ngene iki asline lho san. Maca lemes to akhir kalah do. Duh ya. Alah pegel aku. Hidungnya kenapa Mbak jerawat kilo. Pengen rawenya. Orang yang buat. Wis kon nyatem blondok sesuk kuwi mari. Ngono ya Mas, kok tega aku disatem blondok. Macak lepok. Iya, angger kalah ya macak lepok ngono lho. Asli. Lempok dhewe ning kene lempoke kasar yo. Saiki malam 1 Rajab lo ya aja lali inggih yo. Gak lali aku. Tahun lalu tahun tahun baru yo bareng malam suro. Malam Rajab. Besok yo poso aku kok. Yo, apa Mas? Poso sungan. Artine Nesu mangan lho. Poso sungan nesu mangan. Ayo Mbak Puji.
ora ditok kabeh. Nek kok lame apa? Lambo mek apa kuwi ning kono ora ono sing menantang kok. Ya tak ngambung iki lho. Apa kuwi yo Iki muni sang ngono ampe tak mbung ngono ya. Nyetrum tur ata. nyetrum Aku setrum aku kok iso nyanyi kok. lah. Gorden yo ora siap ngomong gorden. Mobil ning jopo. Oh, aku ning jopo, kon aku diculik om-om. Naprai. Lah wajahe kemleten itu. Ngambung tekel ya. Ngomong sandal. Marane sandal. Ngambung tekel bra. Ngambung AC. Ya Allah, saya ning ndur nggone mon kewenekan yo. TV. Tekel ya ngisor. TV. Tekel. Hah? Oh, TV. TV ra duwe aku anjir. Gila, lah kok ora TV ne iki, omah kok ora TV ne iki kok. Ya sampean tuh bahasa Thomas ngono. Ngambung kulkas. Ana ndek kulkas pisan. PC kulkas ning ngadoh. Yo, wis mlaku. Tuh apa parek kok. Kapan? Iki. Telu agak telu kok. Puput. Ya. Wih. Ngambung kompor bledos no kompore kok iso ngambung kompor barang. Aduh. Wes aku kesu. Wes gak tenaga. Ayo wes. Ya. Terima kasih yang udah nonton live kita ya. Makasih yang udah Kiki, Mbak Puji, Mas Lexi, Mas Mas Lexi. Vivi. Apa tulisannya ya? Wis pokoknya kuwi lah. Mantap semuanya. Mohon maaf ya karena Mas Lustun angger live senengane dalu. Cah tambah seneng ya meniki. Dekne mbek turu ngono. Dek guyang-guyu pokoke masih ngambungi beda gimana lho. Ya boleh wis bar iki wis bar kok jek mau PC wae aku kok pegelan. Langsung to mau tak setrum ngono to. Dek no aku tak kok sik to aku jerawatan ngene sik cantik ora. Gak lagi. Wes semua. Cantik ora? Ya. Jawabnya kok yo, cantik ora sih? Cantik. Bebus ya tak terima siap. Simpan Ya, Kiki wis. mah tak fullback no ya, tak fullback. Aku jere cek cantik kok guys, wis gak apa-apa. Wis kayak kelas ndak karek-karepe penting dia muni cantik wis. Ya wis ya. Sampai jumpa besok. Nyanyi apa sih Doni? Pertemuan we. Ya wes, oke. Dadah. Dadah Mas Bus. Ya wis aku Muni dadah. dadah, aku hitung ising ya aku. Astagfirullah. Ya wes nanti ising no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah. Mas aku cantik ya tapi. Terus aku kok Coba. Besok nek kalah takon ngangkat tabung LPG. Di LPG ora. Enggak. Apa teni tak gua pisan. Assalamualaikum. Dadah. Dadah. Wes. Terus.
udonan kok kudu guyu ae iki guyu apa iki. Cas kemana kesopo casku. Wes ndang ngising Mas, tak ngising mbek lab aku ya. Ancen piye le kok ya ancen pito kok iso 1 M Bu senembasa 1 M yo iki ngeter aku. Ngising aku kok. Nembeng lilir Mas, wis rampung ya, wis rampung Mbak Yanti iki. Nang wis iya iso. Kok cek kok mano tak perok ngono. Iso. Bocah kok nakali ngono. Aku pengising belet kok aku. Mambengi sampai 2 jam luwe ya, mambengi sampai 2 jam aku. Nang pesan bus gak aku pengising sik aku, sing dulu aku. Blokir wae bus. Ya sih. DM blokiran le ya. Wis ya bola ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.